Ya, Tru. Mbuh. Antel. Dewa-dewa sing ngarep do ngadeg. Lho. Kowe kon tinggu kok malah ngadeg ora. Parang mboten Ulun. Tetep ora ulun paringake. Kula hitunge 3 kejeping paningal. Nek Ulun tetep mboten maringaken, mboten wonten wiyosing pangandika paduka Hyang Adi Ulun. Maringaken gamelan loka nanta dhateng Bapak Semar kula boyong wonten ing Karang Kadempel. Nyuwun pangapunten nek kepeksa Bagong mboten gadhahi tata krama wonten ing kahyangan Bathara Indra. Sawae Ulun Bathara Indra. Welo edian. Ulun putra nomor 4 Iwang Pikulun Manikmaya Atmaja ingkang angka catur. Anake Bathara Guru ki pira? Akeh Bagong. Sapa wae sing mbarep sapa wis? Ulun dhewe mboya apal. Aku dene apal kowe anake Bathara Guru nomor 4 kok karo mbarepe kok ora apal. Ulun ora ngerti. Iki piye kok malah do cacah jiwa iki piye iki? Wong arep tantang-tantangan kok malah takon mbarepe sapa, ragile sapa, mbarepe sapa. Ya wis ben mbarepe wis nyambut gawe, ragile urung nyambut gawe ngono wae sampung. Bagong kok dituruti ora. Ngopo sampean? Ulun ora nrimakake. Ora nrimake perkara apa? Perkara kita nggone swani kaliyan panjenengan Iwang Pikulun Bathara Guru. Bagong bali apa ora? Ora. Kita bali ning jagat apa ora? Taunana windanana nek gamelan Lokananta ora mudhun ana ing ngalam donya ning Karang Kadempel aku ora arep tekan dindi. Tegese kita wani kaliyan panjenengan Ulun. Apamu sing tak wedeni? Ayo metu nang repat kepanasan tak bondo tanganmu tak rangket sikilmu. Tak lebokake ning kawah Candra Dimuka. Oke dikur aku wedi wong karo kowe. Apa dikur aku wedi karo kowe? Truk, Bathara Indra tandangi, aku sing nandangi Bathara Guru. Ya, manut ae. Ulun dawuh kelawan Indra kon ngundurke Bagong, kok Bagong ya pinter le gawe alasan. Isih tetep nang kene. Wah, cah pinter ya, cah cerdas e. Ayo, arep ngopo saiki? Tak jagani nang kene, Bukul. Sampeyan iki dewa wis malak. Lho, Kancane tangane loro kok sampeyan papat dhewe. Dobel ya sampeyan. Senengane dobel ya. Biasane siji musuh siji sampean musuh loro wae wani. Lah edan. Ya mau dipati iki piye iki? Bagong. Nun, sapa niki? Ya Madipati. Dewa tukang jabut nyawa. Sampean ra sampeyan melu. Apa dikira wau kula wedi karo sampean terus saniki sampean ngelekke karo kula terus aku dikira wedi karo kowe wae. Hah? Jabutan nyawane Bagong. Nek pancen iso jabut nyawane Bagong, pancen kowe dewa peng-pengan. Mulya kowe. Kampleng sisan. Lah edan iki. Ngopo iki? Tekor. Melu-melu lan iki kewangi karo kowe. Dawuh karo Diprang Bathara Guru supaya maringake ngampil. Ya kuwi gamelan karo aku tak ureng-ureng. Aku nek nesu sapa-sapa tak ureng-ureng kok. Ora peduli ngewangi aku apa ora. Aku nesu ngene iki. Iki widodari wedhi. Inggih, kula widodari. Wah, widodari ana sing parah. Apa kaya ngono kok widodari? Widodari iki jebul ana sing elek. Ya widodari iki werna-werna. Ha mburi kae widodari kok lemune ora jamak-jamak. Widodari iki mesti kane wong wadon. Awak-awakane kudu ramping apik. Nek carane bodi iki biola. Kae bodi kok kaya bok. Pucuk bongkot ora ana nggih-nggihane. Nggo ngopo kaya widodari? Ah ya wis ben, kae nggo nyediani dewa elek-elek.
Kaya kowe kuwi. Hus. Kaya aku piye? Ulun arep kaya ngene iki widodarine sing ayu. Aduh, meh dadi pengarep terus kudu ayu ra. Bagong aja kaya ngono. Mboten, pokoke kula kudu tetep njaluk gamelan Lokananta. Nek ora diparengake tetep kula aja ngamuk teng kayangan. Kita ora wedi karo Kawah Candradimuka. Mboten. Kawah Candradimuka niku ngerti karo kelakuane titah. Dadi nek umpama ana titah sing tumindake apik, cemplungke teng kawah mung merga saka karep sampean, merga sampean sengit karo titah wau, Kawah Candradimuka ora ngobong karo titah mau. Mesti ora kobong. Nyemplung kawah ya kaya ning dedaratan, kaya ora kena geni. Ning nek pancen wong niku dosa tenan, ora usah cemplungke kawah, deleke nggon pinggir wae mateng menungsane. Ning Gandeng Bagong niki rumangsa kula ora salah. Kita salah merga wani karo dewane. Merga dewa sing ora adil karo titahe. Sebab apa sampean bedak-bedake karo Semar? Sebab apa gamelan Lokananta ora entuk disuwun ngambil karo titah? Ayo, wangsulan. Semar ki dadi titah merga sampean sing menfitnah ning ngarepe Sang Hyang Pikulun Bathara Tunggal. Lho, kita malah ngerti. Ngerti wae, aku maca bukune. Bapak niku nyimpen buku autobiografi Semar Badranaya. Saka sejarah pertama niku sampean laire ndok, ngerti ora? Sampean niku sing ragil dhewe dumadi saka kuningane ndok. Padha karo kula. Kula niki ya dumadi saka kuningan. Mula dados kuningane Semar. Ya jijiki ya iki. Wong arek ting Cirebon sak kenake dhewe. Ya. Putihane dadi Semar, kulite dadi Tommy. Togok. Tommy joget. Kulite dadi Togok. Telu-telune anake Sang Hyang Bathara Tunggal. Merga nalika semana Sang Hyang Tejamaya karo Ismaya nedeng gladen peperangan, terus sampean wadul karo bapak sampean. Sang Hyang Bathara Tunggal, Kakang Tejamaya karo Kakang Ismaya do gelut kepengin dadi dewaning para dewa. Sang Hyang Tunggal duka. Eyang Sang Hyang Bathara Tunggal. Kita kok nyebut eyang. Lho, aku anake Semar. Semar anake Bathara Tunggal. Bathara Tunggal ki Mbah Kakung. Dadi aku iso nyejarahke, kula iso nyejarahke. Sang Hyang Tunggal murka. Kok dadi kaya ngono pakartine Tejamaya karo Ismaya. Diperpeki wong loro niku, Semar kalih Togok. Ning jaman semana jenenge Tebok Maya karo Ismaya. Iya. Terus dikon mangan pagring Gunung Pagring Jagat sisih kulon karo Gunung Pagring Jagat sisih wetan. Togok berusaha mangan nganti cangkeme diambak-ambake suwek. Semar niku duwe go partikel, gunung diserot, mula wetenge kebuak prongkalan niku. Nek arep nggo uruk mang bedel wetenge Semar. Terus do didukke nang kayangan. Kowe leha-leha dadi dewaning para dewa. Semar ngrekoso ning jagat ning kepengin nyuwun ngambil gamelan. Ora entuk iki terus saiki keadilanmu menyang endi Pukulun? Keadilanmu menyang endi? Sampeyan ora tresna karo sedulur, sampeyan ora tresna karo sedulur sing mangsia-sia urip ning jagat. Ming disini gamelane kok ora entuk. Wong kok le malak men kowe. Ya Madipati, ajar kowe. Macem-macem. Aku rong tutup le koja. Inggih. Ngono. Lho, ya Madipati. Aduh Pukulun kula malah tratapan. Kowe jajal njabut nyawaku. Aku isih urip kok jabut untumu modal. Ompong kabeh kowe. Ya ngati-ati lho ya Madipati, ngati-ati. Sembrono tenan. Kok tekan semono kok mung ngitung kowe. Nek Semar karo Tejamaya anu Siwa Togok gelem dadi dewa, kowe kapan dadi dewa? Ora kelakon kowe. Ora kelakon ana Sang Hyang anu Manik Maya, catur bojo. Nilakanta.
Kurang ajar to karo dewa kok ngunekke sapinake dhewe. Sang Hyang Purwacarita, Purwareja, Purwakerta. Ora ana. Rumangsane ora. Ning kok saiki mbareng dadi dewa sombongmu minta ampun. Kemewat kaya ngregem jimat. Awa dikira titah kaya Bagong rawani gawe kisruh kayangan. Tak enteni telung kejeping paningal, kowe ra menehke gamelan Lokananta, aku ngising sanggon-gon. Jijiki lho. Tobat. Lah nek kelakon apa ora teng-tengan kabeh. Lah menika lho kula ngajripun kaliyan Bagong menika. Wong dugal kewarisan sak kepenake dhewe. Ning tumrap kula suarane Bagong menika dadi wakiling para kawula ingkang mapan wonten ing Janaloka. Lah ya kuwi. Nah, di guru menika ya dipun suwun pados maringaken gamelan Lokananta iki kok ora kersa iki lho, malah tumrap kula ingkang nyumet dhateng kamontraning Kayiwangan ndadosaken geger menika paduka dipraosi Bathara Guru piyambak. Kakang Rada, menawi panjenengan sampun maring dawuh tunggak waru godhong dadap mboten melu-melu lan mboten melu nggarap. Ala becik bener lumput bejo cilaka bungah susah. Kula ingkang nanggel. Nggih, ngaten kula semanggaken. Yama Dipati wonten dawuh aja wedi kangelan lan aja samar lawan apa ing katindakake dening Kakang Ismaya. Bagong lawan Petruk dirangket. Sawise dirangket pasrahna lan panjenengan ulun dhewe ingkang bakal nyemplungaken ing kawah Candra Dimuka. Nun ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kakang Rada, prami sampun paripurna pasewakan penyarian kula wonten timbalan Bukulun. Budalna ingkang padha sebe ingsun kundur ngedaton. Kula nampa ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Penyarian Petro kantong bolong. Pukulun Sang Hyang Bathara Indra. Kowe titah ingkang nyula wetha wani nantang karo Bathara Dewa. Wani gawe geger kayangan Suralaya. Apa wis serep nyawamu? Nyuwun pangapunten. Tinimbangane kula wangsul didukani kalih bapak. Bapak namung pengin nyuwun ngambil gamelan Lokananta. Ewa dene para dewa kok mboten maringaken. Lah niki kula sing ngrupang ngrasake nek para dewa niku mboten adil. Pun kula sejarahke. Bagong wis nyejarahke Atagong. Dumadine bapak, dumadine Siwa Teja Mantri, dumadosipun Pukulun Sang Hyang Manikmaya. Tak kira mboten luput napa sing kula aturake Pukulun Sang Hyang Bathara Guru. Ning tetep mboten maringaken wujuding gamelan Lokananta. Nyuwun pangapunten. Arepa Petruk niku persasat mangke remuk disawurke putung dibandhemke teng Kayangan. Ning bapak ajeng kula labuhi pati. Yen ngono enteng karo patimu. Mboten enteng sebab napa pati urip niku sing gawe sing kuwasa. Mapano tak bondo tak krincung sikil leboke ning kawah Candra Dimuka. Carane sapi mang jagariyen Bu. Nek kula wis ora iso obah, ora iso ngrawat mang bondo tangan kula mang krincung sikil. Gene marganing patimu. Nuwun sewu nek kula wantun kalih sampeyan.
Kakang Bathara Indra, Yayi Bathara Brahma. Ora usah dadak nganggo petungan. Yen dipetung anake Semar ku ya tan prabeda para Jawata. Mula raneh yen to kekuatane ngedapi-dapi. Mula tak suwun Kakang Bathara Indra nggunakno daya kekuatan utawa pusaka supaya enggal rampung nggone ngendharat kelawan Panakawan Bagong lan Petruk. Tibanana pusaka kadewatan Slendra Bawana. Yayi, yen pancen kaya ngono kang dadi ngendi atur ing sadika panggon Kakang Petruk lan Bagong bakal tak tegani. Tak tibani pusaka ora lumpuh. Petruk lawan Bagong meguru karo anake Semar mangsa baraka Kakang Bathara Indra. Kawah Candra Dimuka ora mempan mobong karo awake dhewe. Tenane? Tenan. Kuwi buku ngendi sing ngomong ngono kuwi? Lho, nyatane jaring para kiai para pepundhen kae nek wong ora salah cemplungke kawah ki genine ora kuat ngobong karo awake dhewe. Muga-muga ngono ya, Tru. Ayo. Ayo. Ayo saiki nglawato. Kula mboten saged nek pancen sampeyan kendel tenan. Ayo. Mangluari kekuatan sampeyan tiba teng awak kula. Ayo. Aku culke, kayak ana kekuatan Bathara Indra sak asik kaya. Wila suarane Bagong kok isih kaya ngono. Sapa kuwi? Bathara Brahma. Weh. Kowe dewa apa kowe? Dewa geni. Nah aku nyilireke. Lho. Dewane geni kok cilirek. Mesti kowe kejaba kowe nggo gas bareng to kowe. Wah, Bagong ki pancen omongane nganyelake. Sapa kuwi, Truk? Bet ketoke ya Madipati aku nyawang saka kene kok sandangane. Kae tak kon melu-melu kok njabut nyawa cilaka, Truk. Ayo sambat to kowe ora iso glawat tak jabut nyawamu. Wis aja kesusu ya Madipati nek ora mau dijabut ya. Bagong. Pancen cangkeme elek kok Bagong ora. Wis kowe ora iso glawat tak bondo tak krincung sikilmu. Kowe tak bondo tak aturake wang pikulun Bathara Guru nampa pidana Petruk. Pun, kula saniki wis ora iso apa-apa. Mang napake ora apa-apa. Truk. Kirim SMS karo Semar. Lho, tanganku ora iso obah lho kok. HP iki ning sak ning ora iso obah. Nek iso aku kirim SMS karo bapak, "Pak, aku tulungono bapakmu sing munggah kayangan ngamuk." Piye ya carane iki? Ha wis sakdi pasrah wae iki ora iso piye-piye iki. Wah, cilaka tenan iki. Mati tenan awake dhewe, Truk. ora usah nangis, ora usah nangis. Rasa nangis dasmu. Anakku cilik-cilik. Anakku sing cilik dhewe iki lucu, Truk. Iki aku ngerti kayangan iki aku ora melu. Gong. Belani bapak iki diantepi rasa gembeng. Oh, cah jiri ora. Ora bojomu ora ya isih to ora ya dopeni bojomu to.
Gareng urip itu. Lah ngopo? Ora ngerti ta. Gareng ki seneng karo bojoku. Oh, berarti lek nangis iki semelang nek bojomu dipek gareng ora apa-apa men gareng men kecingkrangan uripe. Nguripi bojo siji wae rekoso karo bojone loro aneh-aneh ora. Wis diantepi atine. Oke. Semangat. Semangat. Mati ora apa-apa. Wah ya aja. Mati ora apa-apa. Ora apa-apa diantepi wae. Yai Bathara Brahma Yai Bathara Yamadipati. Petruk dibondo tangane Bagong, bondo tangane aturke Sang Hyang Jagat Kirinata. Yo ngestoke dawuh Kakang Bathara Indra. Bagong ya dibondo. Iya. Dibondo digawa ning ngarepe Sang Hyang Bathara Guru. Wah, mati dening aku ayo nglelengo saiki. Ora ngleleng. Ora wani ngleleng dudu Bagong. Wah, rangket tanganmu tak krincung sikilmu, lebokke baku jarane. Ha? Ora. Ngandel ora. Modar kowe. Arep aku wis ngene iki ora iso mbales wae. Kapokmu kapan mongko aku bar mangan pongge pirang-pirang. Ora setu ngono. Waduh. Mulek-mulek ya. Buyer. Lantute kok turun bapakne. Ayo, kapokmu kapan kowe? Waduh. Dirangket wis ora wae. Kowe wae sing ngrangket Bathara Indra. Kon ngrangket Bagong kok ora gelem. Kok kaya tembakan lho. Iki istimewa aku nang kene iki. Iki termasuk pusakaku e. Ngampet ambegan Bagong diboyong ngarepe panggung atur. Lan Bagong wis dibondo tangane dikerincung sikile ora iso nglawat. Ayo saiki mara gage Sumbara iki oleh-olehane yen to titah bakal wani marang kadewatan. Wis kok iki idian Bathara Indra wonten dawuh kulon kok ora mbok plothot wetenge. Ing atasku ning bali marti kundha manik. Asem aku mampu dhewe terus. Mumet aku. Salah ora. Edan kok kowe iki ora. Wis pokoke mumpung arep mati tak entek-entekke. Ndak engko malah dadi sangu malah ora prayoga. Kita bakal ulun cemplungke ning kawah Candra Dimuka. Mboten wedi, kula mboten ajri. Mang cemplungke teng kawah Candra. Cemplungke saiki. Nyakit. Licik kowe Bathara Guru. Nek pancen wani ayo aku balekno kekuatanku kaya mau. Obrak-abrik tenan kaya. Ora wedi lho Bathara Brahma, Bathara Indra, Bathara Yamadipati. Ora wedi kabeh aku. Ning caramu ora kaya ngene iki lho. Gong. Ora kuat heru kok. Oh. Tak kira nek Bathara Guru. Ayo, balekno kekuatanku. Nek pancen kowe wani, balekno, ora wedi karo sapa-sapaku. Sampeyan ora maringake gamelan Lokananta, tetep kula kali Bagong ajeng ngamuk teng Kahyangan Suralaya. Tetep kula ajeng ngamuk. Kita nadyan sumbar kaya ngapa ora bakal bisa nglawat. Sumbara petak aciya-ciya. Wah, basa Korea bareng.
Apa basa Korea? Petak ciu-ciu. Iki basa sastra Jawa iki bidalang biyen iki sok muni Sumbara petak aji-aji ngono kae. Petak ciu-ciu. Ciang bulu cuek-cuek ciang. Median. Bathara Indra kula wonten maring adhau. Aja nganti digawe macak. Kowe terus arep dipacak ora. Kuwi basa Jawa iki. Panakawan sakarone iki cemplungna ning kawah Candra Dimuka. Terus wis to meneng. Santai. Santai piye? Mati tenan iki, Tru. Pokoke pasrah, ikhlas karo pasrah. Oh, alah. Lah mulih tenan iki aku, Tru. Wis ra ketemu karo sayangku. Waduh. Sapa? Bebek. Waduh. Bojomu bebek senengmu. Bebek kok, bebek. Oh ayo. Bathara Indra cemplungna ning kawah Candra Dimuka nggih ngestakaken dawuh. Nanging Pukulun ora usah dadak sira wani tambuk. Perkara iki ulun ingkang bakal nanggung perkarane mati dening aku Panaka. Ora kok. Kok awake dhewe kok ora iso ngrasake panas to iki, Gong? Padahal ki wetengen geni kaya ngene, Tru. Heeh. Teng jlerit ora karu-karuan teng brengok. Nyawa disiksa pirang-pirang. Tanganmu iso obah ora, Le? Iso. Coba ngadeg kok. Wah, gene kok iso ngadeg. Malah waras e. Ha iya. Wah, ayo ngendi-endi geni. Ayo iki sing jeneng Kawah Candra Dimuka. Wih, diantro. Kan ana wong dikethoki late bola-bali kok. Kae wong gaweane goroh. Ngapusi. Berarti aku sok ngono kae ya, Cuk. Aku sok goroh ra. Medeni tenan. Kae wong kok sirahe dipalu. Pecah, gathuk meneh. Palu pecah, gathuk meneh. Kae wong sing pikirane wong pinter ning dienggo pinteri wong liya. Udan ana wong matane dicubles paku sok ae, Cuk. Kae gane wong injen. Aduh. Ngopo kok aduh? Aku kulina e. Ha kuwi karepmu kowe. Aseme bojomu barang tak injen e. Kok warna-warna ya basiksane ya, Truk. Kaya ana sing di selamat wetenge mangan barang haram. Oh, mangan iwak-iwakan sing ora entuk dipangan kuwi, dipangan iki wetenge disumeti kaya ngono kae. Wedan. Oh, kaya ana bokonge disodok. Disogok nganggo apa jenenge iki? Apa jenenge wesi kae, Truk? Kae gaene ngentut sak nggon-nggon. Awokno kabeh ya. Berarti pasek sangku medeni ya, Truk. Oh, medeni. Mripate dicoblos, ta wis sok nginjeni ya. Sok goroh lambene ketok ilate. Wah, nyemelangi ya. Ning ya ana sing kae diobong murup malah guyu cekakaan. Diobong murup guyu cekakaan. Kae saking dosane ora iso di ngapura nganti dadi penghuni neraka. Dadi jim, dadi setan. Kae serang ngrasake lara kae kaya ngono kae. Mergo saking jahate. Ketoke kowe prek. Duapure ora. Aku ora ngopo-ngopo. Sing kono kok ketok ya. Gong iki cah cilik kok dosane akeh banget. Kamplang mencrat. Ora ngerti iki sapa iki? Sapa ya? Sang Hyang Bathara Wenang. Mulai dhewe cemplung kawah ora apa-apa iki mergo ana iki. Waduh, pemadam kebakaran. Waduh. Kok owek-owek lambemu lho. Aku karo geni kok ndele ra jam-jam ini ora pemadam kebakaran ora ono to. Gong tak omongi. Pemadam kok pematang. Pemadam kok kowe tak omongi. Kowe mau iso crita Sang Hyang Bathara Tunggal. Heeh. Ya ta? Heeh. Bathara Tunggal iki sapa? Bapane Bathara Guru, bapane Semar, kuwi kambah kakung awake dhewe. Heeh. Lah iki bapane
Wo. Kakek buyut. Heeh. Ora kakek buyut niki sesembahaning para yai wong-wong dewa Bathara Guru nyembah karo iki. Kok cilik to? Ayo ben. Cah SD kok pintere ra jamak-jamak. Cah SD ngapa ya, Trek? Jengkel karo aku. Kowe meneng rasah cerewet, aku tak matur. Oke. Wong guru nyambung rebut tak sikut cangkemmu kowe. Meneng. Ya. Radong meneng ndak engko adikku alat. Ya. Bekti kula Bu Kulun. Iya. Petruk ndak tampa, pangestu ulun tampanono. Dadi wiraswara akeh. Cilik kok suarane gandem. Dadi MC wae, Tru. Ning bermersi. Ana kowe lunga ana, kok cedhak sing dikethok ilate iki. Gah! Ngono ilatku malu dikethok. Aku iki cerewet kok nang ngene. Meneng masih to? Bekti kula Bu Kulun. Iya. Wah, iya. Petro dalem ulun marmane kita ora ngrasake panas mergo saka daya ulun. Nggih, kula sampun ngertos. Wedan. Ampun. Wis meneng. Ulun sak pejagung kelawan jeneng kita, nedyan mitulungi kelawan jeneng kita Petro. Kula, iya Petro. Merga apa ingkang dadi karepaning bapakmu mau becik dene Bathara Guru kesasapan tumindak angkara budi candala. Bathara Guru ingkang duwe watak sewenang-wenang dheweke ngrumangsani dadi diwaning para dewa, tumuli ora tresna asih kelawan titahe kuwi kleru. Nggih Bu Kulun. Mula ulun ingkang bakal paring pitulungan kelawan jeneng kita. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Nanging sadurunge kita ayo ulun entasake sapa ing kawah Candra Dimuka, kita ulun kanthi ana ing Ngundaran Dirbawana Petro. Sakmenika? Iya Petro. Ha nggih nderek mawon. Kebat kita tut wuntat kan laku jandra ulun munggah ana ing Ngundaran Dirbawana. Sawetara bakal ulun paringi kanugrahan lan kita kudu bisa minangkani apa dadi utusaning Semar, Mboyong Gamelan Lokananta. Nanging ngaten parang ulun kula atun nderek, monggo ulun kula dherekaken Petruk bareng kelawan panjenengan ulun. Nggih. Kebat kita tut wuntat kan laku jandra ulun munggah ana ing Ngundaran Dirbawana. Sawetara bakal ulun paringi kanugrahan lan kita kudu bisa minangkani apa dadi utusaning Semar, Mboyong Gamelan Lokananta. Nanging ngaten parang ulun kula atun nderek, monggo ulun kula dherekaken Petruk bareng kelawan panjenengan ulun. Nggih. Bajigur. Petro iki ora sadar ya. Petro ki hilang ingatan ya. Nek nggawa aku. Dijak karo si sama mau cah SD mau. Petro ayo nang kantor kepala sekolah, monggo kula dherekaken. Lah kok lali nek aku nang kene, weh lah penyakit. Wis piye iki aku nang kawah Candra Dimuka mongko ora ana sing mitulungi karo aku. Gom, yo. Mangkat. Kae uteke ra dinggo ya, Jan. Kome yo mangkat. Kowe iso mabur ki merga apa, Truk? Aku ki ra iso mabur ya, Nyok. Ulun piye, Petruk? Bagong mboten saged mabur. Ulun lali. Kae ngopo cacile kok ngambung bathuk barang. Wis dinehi kekuatan mabur cah goblok. Wah, timblis kok kene modar ora. Yo. Nang ndi? Kalasan.
Ngundarandir bawana. Melu ya, Tru? Mabura. Ae blegek kugek sak dolita. Mel. Iki ora pangling kaya kakangku sing tak tresnani. Kakang Togok. Iya, Mar. Aku sing tekan Karang Kadempel. Karo Mbilung. Adik. Aku sing tekan Karang Kadempel. Gareng aja pisan-pisan wani karo Mbilung kae makmu gedhe, makmu kiper kuwi. Pecicilan ora ning omahe wong kok jingklak didupak sisan ora. Sabar Lulung, anake Semar iki ora awake dhewe ra ana sing seneng, mesti ngrampok, mesti njaluk. Nek sak gedhagan iki aku tok jaluk ora duwe reng. Sebabe apa, Wa? Aku suwita ratu sabrang wis ora ditampa. Mula aku iki karo Mbilung iki dalam rangka. Waduh, kata-katane dalam rangka ya ming golek lipur rati kangen karo adiku lanang. Mergo bapakmu kuwi ra adiku. Mula aku sowan ning Karang Kadempel. Wah, ya syukur, Wa. Ya saora-orane kowe ngaku adi karo bapak ki ya ora ming kosongan. Ayo nggawa gula apa teh. Lombok tok plothot nek aku duwe. Aku wis ora gablek apa-apa. Aku iki tikus mburi iki didol wae. Jangan macem-macem ya. Jangan sembarangan. Ini manusia ini. Ini manusia ini. Omongan ini manusia ora sabar. Omongane anake Semar iku kabeh kaya ngono kae. Ora usah dadak digagas. Ora iki kok anakmu sih. Siapa itu? Kok ada yang ngesokke sendok pirang-pirang? Wah, yang ngrungokke wong kono-kono. Si Petruk karo Bagong kok ora katon. Kakangku cah bagus. Sejatine aku ki rak duwe sedya to. Sedya apa? Sedya ya kuwi ngerti dhewe. Ana ing sisih kulon Karang Kadempel kae rak katon rame banget. Kae papan wisata kanggo kawula masyarakat sak Karang Kadempel. Pokoke nggonamu, Mbok. Iya. Oh, ya syukur Mar nek kowe iso mbangun kaya ngono. Ana karaokene ora? Wong tuwa kok senengane sing dialap kaya ngono. Aku lagi seneng ajar nyanyi. Ora kena. Iki wong gerangan kok aneh-aneh ora. Ya ming ngomongi kae papan kanggo nggaring-garati, kanggo nggarap penggali kawula masyarakat sak Karang Kadempel. Ning iki pancen aku duwe niat ngresmekke kanthi cara papan mau arep tak ruwat. Ya kuwi aku bakal mbabar. Clear tegese aku bakal ngaturake pasugatan ringgit. Wah, isih kurang ora wiyagane, Mir? Isih kurang akeh. Nek entuk wong kowe ya ngerti dhewe nek aku ki baut ngempul. Weh. Iki ngempul wis entek kempul pira? Anggere ngempul turu, ngorok kempule kolu. Turu ngorok kempule kolu. Ning ya tak melu andil nggonmu ngresmekke. Ora apa-apa. Ning iki aku rak duwe penjangka lho. Penjangkamu apa? Gandeng aku kira gablek. Ya kuwi uba rampe. Mula jane Petruk karo Bagong ki tak kongkon ning kayangan. Lho, ngopo? Sowan adimu Manik Maya. Lah terus wigatine, nyilik ngampil gamelan didewani para dewa ning isih sok kesasapan watak angkara budi candala. Ora iso mingko saka watak sombong umuk sesongaran lan ngangah-angah kepengin dadi wong sing
disembah dening para kawula sak jagat. Mula nek nganti kowe kok ming meneng-meneng nang omah lenggahan sila tumpang kendangan dengkul ora melu mikirke karo anak-anakmu, ya nek anakmu Petruk karo Bagong ki ora kesonjo mbaya, nek nganti eneng apa-apa digawe karo Manikmaya. Sing kelangan dudu sapa-sapa, ning rak kowe dhewe sing kelangan. Lah kok dadi leres ngendikane Pak De Torong menika. Sabar. Nek Pak Dene kok torong. Nek nganti Petruk kali Bagong tengkayangan digawe rekoso karo Bathara Guru luwih-luwih nek nganti disirnak karo Bathara Guru lho Pak. Bathara Guru, nggih Bathara Guru. Sinten sing kapitunan, sinten sing ajeng cilaka wae. Lah kok dadi gumregah pikirku. Nala Gareng kowe tunggu Karang Kadempel. Kakang Tejo Mantri aku titip Karang Kadempel karo Mbilung Reksanen. Aku tak nanjehke karo Manikmaya anak-anak iki ya. Malah entuk gawean. Madang urung, Pak De? Ya urung ya. Lah wong jeneng kuwi Adi Ratu Sabrang kok. Madang kok urung ya ini kok nganti urung madang. Pak De Bulung madang urung? Belum. Baru cemilan. Ayo do madang yo. Apa ana, Pak? Weh, padake wong tipis. Segane cething. Lawi lemari. Sono paranono. Saiduan ora ana apa-apa kok. Aku muni piye? Segane cething lawi lemari. Nek tedas kletaken. Setan ya ora. Karo Pak Dene kok kaya ngono. Ya ora Pak De, aku sayang karo kowe kok Pak De. Wah, sake mendosol. Undangan kok biru. Kuwi ana sing abang barang kuwi. Nek kene 100 Pak De. Lho ora tenan to. Madang ora? Madang 100. Ngombe tok 50. Kok larang men. Karang Kadempel padake nggo namu. Apa-apa wis maju, apa-apa larang. Gotut to piye? Apa? Gotut. Ora iso ngarani. Wis yo, rasa koyan gurung tak derekke Pak De gratis. Aku ki anak sing abot karo wong tuwa kok tak derekke gratis. Saya bagaimana? Mangan lemah sakarmu. Yo aja milung ki yo kancaku. Yo gratis kabeh iki mung guyon ora sembrono, ora kok tenanan. Tak sugata sak senenge Pak De ning ngancani aku ngenteni bapak bali saka kayangan. Yo, ora usah kuwatir mengko tak kancani reng. Yo. Mastu nama Sidam Sekaring Bawana Langgeng Petruk wonten dawuh Bukulun. Aja kaget ulun ingkang miturungi kelawan jeneng kita duk nalika kita manjing ana ing Kawah Candra Dimuka. Inggih. Malah kula dereng ngaturaken panuwun kaliyan Pukulun Sanghyang Bathara Wenang. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Pukulun. Mbaya ora dadi ngopo Petruk. Bagong dalem ulun ingkang miturungi kelawan jeneng kita saka Kawah Candra Dimuka. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Pukulun. Dene Paduka Hyang Adi Pukulun Sanghyang Bathara Wenang sampun ngentasaken kula saking pasiksan Kawah Candra Dimuka. Iya Bagong, mboya dadi ngopo? Nun. Mboya dadi ngopo? Mboya ya ora.
Hah? Ora dadi ngopo, dadi mbuya, dadi ngopo. Wah, basa dewae angel. Ayo. Pukulun, ulun, kita, mbuya, punapi. Punapi apa? Punapi gledekan. Tonyo muntir ndasmu. Lu karo kakangne kok kaya ngono to. Oh iki apa-apa ditok rungokke kata omongke. Punapi iki apa? Punapi iki apa? Mbuya dadi ngopo? Mbuya dadi punapi. Ngono. Oh nggih. Bagong Dalem punapi. lho. Pukulun, pukulun karangku wolak-walik. Anane kita lawan Petruk ulun tulungi. Sarta ulun papanake ana ing Ngundarandir Bawana. Merga ulun bakal paring sewiji-wiji kelawan jeneng kita. Kula terus dina iwine. Kuwi ditandur nang dasmu iki kok. Truk iki kayangan cangkeme sing apik lho. Ah soalé kowe iki ngeyel, goblok tur ngeyel ora. Asik. Ya ora asik ngopo? Kok ngerti njur asik iki? Para widodari pikantuk bakmi. Ah iya. Ora masalah, berarti gledekan mburi mau terus. Heeh. Grung-grung. Nanti metu pecungul. Piring. Heeh. Bagong, Dalem kita aja sembrono. Yen nganti kita sembrono nyawang kang ora-ora, kayangan Ngundarandir Bawana kuwi kebak walat. Apa kita kepengin wuta? ampun. Punapi? Pukulun. Pukulun. Lo namung mboten sengaja pukulun. Iya Bagong Petro, wonten dawuh Pukulun. Ulun Jarwani. Jarwani sapa? Jarwani, Jarmiyem. Platrae kathok. Aja. Jarwani ku ulun kandhani kok Jarwani kok kulawarga ora. Angel tenan aku ora paham nangkap kata-katane pukulun Sang Bathara meneng. Merga ulun Darbi Wahyu. Oh, Wahyu Pukulun? Iya. Kang aran Wahyu Pamong Praja. kok Satpol PP terus. Ya Wahyu Pamong Sejati. Oh, pamong sejati. Iya. Sapa ta ingkang wajib nampa kejaba amung jeneng kita apa ana kawan Petruk? Merga ing antaraning Garing Petruk lan Bagong kuwi ingkang sayekti dadi pamong sejati mau mung Petruk kelawan Semar. Ngrungokke ra kowe. Aku jaluke Wahyu to. Bagong yen kepengin Wahyu iki isih ana sisa siji. Wahyu ingkang urung ditampa dening titahe ya kuwi Wahyu Nelangsa Utama. Niku kekuatane menapa, Kulon? Yen kita nampa Wahyu Nelangsa Utama, sakjroning saksuwining urip kita bakal urip nelangsa kanthi ora ana pedhote. Pun mboten kedulungan Wahyu mboten patheken. Manentuk Wahyu Nelangsa Utama mbok ya wis. Sawise kita nampa wujuding Wahyu Pamong Petro, mengko kita ingkang kudu ngapokake Bathara Guru. Saranipun nyatanipun kula menika kawon kaliyan para dewa. Nek mboten panjenengan bantu, kula tangelamun iso gawe wiranging Bathara Guru sing pun gawe sengsara kula kalih Bagong. Ulun ingkang bakal gawe srana sing wigati kita tampa dhisik Wahyu Pamong Sejati iki Panakawan Petro. Meraih tulah mengatakan kula namung kantun derek Pukulun monggo ratri maringaken Mara Gage Tampanana Panakawan Petro. Wis manjing ana nganggo kita Panakawan. Ora Gong. Ora. Kaya lampu klip. Terus langsung manjing ning awakmu. Wah, wis iki wong iki nek nrimo lelakone sarwa ikhlas, sarwa sabar lho, ora gleleng. Entuk Wahyu Pamong Sejati. Luar biasa. Biasa di luar. Iya. Nyenengke pokoke kowe terus. Iya. Lah terus kula lajeng Sik terus. Iki gledekane liwatne lho. Heeh. Kok wirawin iki bakul apa ya? Ora ngerti aku.
Terus anggen kula ajeng males ngudi tuwuh lara wirang kula kalian Bathara Guru Petruk lawan Bagong. Kita padha megenga napas ulun ing bakal nyebda lawan jeneng kita Panakawan sakarone. Wujudipun menapa ulun? Wis kita manut lan panjenengan ulun Panakawan Petruk. Sigra megeng napas Panakawan kekalih tanggaping gati Sang Hyang asih prana. Eling-eling jawata sak ciptane dadi sak sedyane ana. Ilang wujuding Lurah Petruk sawana Lurah Bagong. Satring Madukara miwah satring Jodipati dadya kaget kadrakasan Lurah Petruk kanthong bolong wau. Kita wis salin wujud Panakawan. Kula wujud menapa ulun? Petruk wujud Raden Janaka Werkudara utawa Bagong wujud Raden Werkudara. Waduh. Truk. Delokna aku, Truk. Wah. Ngopo kok gembos bane Werkudara iki sing duwe mesti muring-muring iki. Kae Werkudara apik-apik kok minggu walikan Bagong. Diampot kae ngene. Panakawan, wonten dawuh kita wajib nganggo ukarane Arjuna apa dene Werkudara. Werkudara sak suwene uripe ora nate lungguh ngisor. Lungguh dhuwur, Gong, ngadeg, Gong. Ane kleru. Sudu yo. Arjuna wonten maring dawuh pukulun. Yen Petruk memper merga suwarane tiru sapa-sapa bisa. Arjuna wonten maring dawuh. Raharja saprapta kita tansah pinanganing kawidadan. Nering sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga ming pangabekti kula kunjuk ulun. Wah, durung. Ngampet ambegan ket mau. Werkudara. Kok kaya truk ngeremak jek. Werkudara. Aku nyebutnya piye, Tru? Kakek Wenang. Kakek nenek? Kakek Wenang. Kakek Wenang. Ora Jawa wae. Wah, iso jeblok wetenge, Tru. Dampet wis dadi dapukane dhewe-dhewe kok. Ayo padha budal saiki. Kakek Wenang. Aku njaluk pamit. Nggo momiti lambutmu iki wae. Njaluk pamit kok njaluk pamit ora. Apike kowe wae terus sing ngomong aku ora kleru terus. Netra mekaten kulun kula nyuwun pamit. Surtiti ngati-ati. Duga-duga digawa. Kebat kita budhal kapokna Bathara Guru non ngestaken dawuh nyuwun pamit. Madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Arjuna. Wis ayo gek menyang kok dadak suwuk barang iki. Gawu gong ora. Wow. Werkudara kita arep ngopo? Sepisan. Aku njaluk pangestu
Mergo pegaweanku ya ora baeng-baeng. Adu arep karo Ulun Sang Hyang Bathara Guru kakek berat. Iya, ulun pangestoni kita ora bakal kalah kelawan Bathara Guru. Begitu. Iya, warga. Jalu pamit. Wah, tak matek aji bantuk botongos. Brahma Kumbar. Jalu pamit kakek berat. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik eling suarane sing gedhe. Iya. Aja nganti malik cilik mengko ndak kunangan. Iya, aku nek malik cilik. Nek wis rampungan. Biasane malik cilik. Aku njaluk pamit. Rasito. Modar ora. Asem kecemplung ya. Sing teka. Oh, Mas tu nama sidang Skaring Bawana Langgeng Kakang Ismaya. Ya. Wonten menapa Kakang dene jeng andika Kakang Ismaya rawuh wonten ing Kayiwangan. Nanjihke karo anak-anakku sakarone. Atmajanipun Kakang Semar. Ya. Sinten Kakang? Lah kok dadak tambuh apa ora tekan kene anakku? Petruk karo Bagong. Sing tak utus nyuwun ngampil ya kuwi gamelan Lokananta. Gamelan Lokananta tak silih sedhela wae ning Karang Kadempel. Lah ming tak utus paya nyilih gamelan Lokananta lah kok dadi anakku sakarone ora bali iki do nendi. Anakku sakarone ora bali kuwi do menyang endi? Nuwun sewu. Kakang Ismaya sampun ngantos kejoting penggali kula badhe waloka. Iya, kowe arep jujur piye? Sekawit Petruk kaliyan Bagong panci sowan wonten ing Kayiwangan. Nyuwun ngampil gamelan Lokananta. Nanging trekahipun Petruk kaliyan Bagong ing nilar tata krami. Wekasan kula yumutaken boten ngego tumunten dados dukanipun para Jawata anak-anak kula sedayanipun. Boten tarimah menawi Petruk kaliyan Bagong tumindak boten mawi tata krama lan unggah-ungguh wonten ing Kayiwangan. Tumrap lajeng dipun rangket dening para dewa anak-anak kula ing kapandhegan ingkang putra pun Bathara Indra. Sedaya sami nyoraosaken sarta munjuk atur ngersanipun ingkang rayipun Manikmaya. Klepatanipun Petruk kaliyan Bagong menika sampun boten saged dipun paringi pangapunten. Kedah nampi paukuman dipun cemplungaken wonten ing kawah Candra Dimuka. Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Dene putra-putra panjenengan Petruk kaliyan Bagong sak mangke sampun mapan wonten ing kawah Candra Dimuka. Lah kok iso piye kuwi? Kita omong apa? Wah, Bathara Guru kok kupinge dipresake. Ora krungu omongane tik.
Arjuna wonten paring adhawuh. Aku tak guneman kelawan jeneng kita wae. Rumangsa ora dong lamun guneman kelawan Siwerkudara. Karo Paduka Pukulun. Kita ulun jarwani. Lamun Petruk kelawan Bagong samengko wis mapan ana ing Kawah Candradimuka merga ulun ingkang paring paukuman. Ulun cemplungake ing Kawah Candradimuka. Kakang Mas, sabar Kakang Mas. Kakang Mas sabar Kakang Mas. Kakang Mas sabar. Sabar kula aturi sabar. Kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran. Wah. Ora dolo babar pisan. Yeto. Beda karo Bagong dicempluke nek kolam renang. Kawah Candradimuka. Gogo arepe dhewe. Kakang Mas kula aturi sabar. Ulun mboten nginten menawi Paduka mentala dhateng Petruk kaliyan Bagong. Ing mekaten kula mboten narimakaken menawi Paduka Pukulun mboten paring panggesangan kaliyan Petruk kaliyan Bagong sampun mapan wonten ing Kawah Candradimuka. Klilan ana kula badhe ngamuk wonten ing kayangan. Wah, aku ya arep ngasur ngamuk. Aku ya arep ngasur ning kapur ning kayangan. Wah, udet-udet. Kuku Pancalaka bodadine Bathara Guru. Werkudara, Janaka, yen kita arep wani kaliyan panjenengan ulun, kita malah keluputan ora perdilu. Kakang Mas, piye? Kula suwun panjenengan kendhelke mawon. Pangandika panjenengan klenta-klentu. Klera-kleru karo kene sapa? Kula aturi kendhelke mawon. Wah. Aku nesu. Inggih kula ngertos. Kula tetep badhe nyuwun supados kula dipun cemplungaken ing kawah. Yen kita njaluk cemplungke kawah, apa kita njaluk ulun sirnake? Wah, gage. Aku sirnakno babar pisan. Kula atur nyirnaken dhateng pun Janaka, guntur geni guntur angin sirnakno Janaka lan Werkudara. Janaka wonten dawuh. Iki apa iki dewa kok dolanan kembang api? Menika guntur geni guntur angin. Kula lan panjenengan Kakang Mas mboten menapa-menapa kenging guntur geni guntur angin. Wah. Wow. Kakang Mas wahipun sekedhik mawon. Wow. Ketiban Cestri Sula. Ora ati. Aku dilindungi Cestri Amin. Dewano regane-ganiku mara mati dening aku kowe. Janaka lan Werkudara. Naka dadi kita digdaya Janaka Werkudara. Tiyang boten lepat menika boten badhe kenging pusaka menapa-menapa. Wah, wong dodol kupat ora bakal kena pusaka apa-apa. Kakang Mas ngendika menapa? Kowe mau apa kok? Tiyang boten lepat. Waduh, krungu wong dodol kupat. Saya esuk. Ora ana kegumono musik ora panik aku kejaba mung tumpukaning sego. Kakang Mas menika werna-werna. Menawi Pukulun boten saged nirnaken dhateng kula Paduka ingkang badhe kula damel lengser saking Silakandhawaru binangun Pukulun.
tak kongkon malah tekaning pati. Bagong, sapa sing arep gawe panglipuring kawula sakarang kadempel? Monggo kowe sing ditresnani wong sakarang kadempel, Bagong. Wah, Petruk, ora nyono kowe tak gaweke beskap, tak gaweke blangkon malah mbok nggo sanggu mati. Bagong, kowe kok mati kok mengan. Kakang Semar, kula nyuwun pangapunten. Kula dosa, Kakang. Wong ki anggere wis nglakoni lagi sadar kula dosa. Sega wis dadi jenang. Ora bakal pulih dadi sega meneh. Kejaba nek tok janganke krecek. Kuwi jenenge cocok. Kakang Semar sampun kados mekaten, Kakang kula sampun tobat. Piye tobatmu ora ana gunane? Anakku sak kloron gareng anu Petruk karo Bagong mati neng kawah. Ora iso bali meneh. Aku mengarep ngresmekke kowe kok kowe iki tok gawe angel to, Guru. Mbok ya nek ana wong arep ngresmekke papan sing becik, papan sing apik ki aja tok gawe angel. Pira bara mbok sokong, danane kurang pira? Kebutuhane apa? Lah kok kowe iki malah lah apa kaya ngono kuwi wis wangun wis becik. Kakang Semar ingkang boten tarimah, boten namung panjenengan. Sapa? Janaka kaliyan Werkudara ngamuk wonten ing kayiwangan krana kula mejahi Petruk kaliyan Bagong. Kapok kowe. Kapok kowe. Iki engko nek nganti tak sebar-sebarke lumantar grup WA Negara Ngamarta. Sing tekan kayangan ora mung Ndara Werkudara, Ndara Janaka, ning Ndara Kresna, Ndara Puntadewa, Ndara Setyaki, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena kabeh do tekan kene do ora trima karo patine Petruk karo patine Bagong. Ayo. Kayangan geger. Kayangan morak-marik merga saka apa? Kelakuanmu. Ana wong kepengin nyuwun ngampil. Lah mbok mestine nek kowe iki dadi guru sing apik, dadi nalindraning dewa sing becik, aja kok Semar mbok wong sudra sempali pidak pejarakan jalmawanan saumpamane kuwi rak titahmu to. Nek nyuwun ngampil karo kowe iki mbok paringono ngampil aja tok gawe angel. Wong nyilih ki adile mbalekke. Ora ana wong nyilih kok ngehaki sak teruse iki ora ana. Aku ya arep balekke gunane apa aku kenggonan gamelan Lokananta. Karang kadempel ki yo gablek gamelan. Nek wilane nggo nuthuk ndiasmu iki nek wilane. Semar kelangan anake padake. Mula omong aku sak karepku. Inggih kula mboten menapa-menapa Kang. Ayo arep ora trima ya kena. Ora trima ya sikep tak jak nyemplung kawah. Kula ingkang kagungan kawah tentu mboten menapa-menapa. Wis ora urusan. Teko lara tenan iki. Aku lara ati. Inggih. Lajeng kula kedah menapa? Entuk kowe tak ngapura. Ning kowe kudu iso nguripke Petruk karo Bagong. Kakang Semar. Petruk kaliyan Bagong badhe kula gesangaken. Nanging Kakang Semar kedah saged ngasoraken kridanipun Janaka lan Werkudara. Apa mbok anggap aku wedi karo darah-darahku? Kae ngamuk kae nek aku sing ngirep, stop, langsung do mandeg. Mergo kae do manut karo aku. Nanging ngaten kula nyuwun, Janaka lan Werkudara dipun ndakaken kamurkanipun. Kula ingkang badhe nggesangaken Petruk kaliyan Bagong. Anggere kowe ngapusi titenono. Anggere kowe goroh titenono. Ndaraku Werkudara, ndaraku Janaka iso tak ndakake kamurkane kowe ora nguripke Petruk karo Bagong. Wah, Semar ngamuk neng kayangan tak rubuhke Suralaya tak kandhani. Kakang Semar. Ndara kok ketemu kula kaya kipa-kipa. Kaya moh ketemu. Kakang Semar.
Aku tak dhisik. Mangke riyen. Aku dikon bali Sembadra. Lenggase. Lenggase. Jare sampean ngamuk. Iya. Kalih sinten? Kakang Mas Werkudu. Teng pundi kan iki? Mengko rak tekan kene. Ndara Werkudara kok nendang. Wow. Kakang Semar jaluk kapura. Mboten dados menapa. Wah.